Sampeyan ngluku teng sawah, sampeyan turut Tegal, sampeyan garap sawah, awake gupak lendut, sapa sing ngomong? Petruk. Nalika sampeyan dadi ratu teng Negara Mandura, kampanye Petruk sing dadi tim sukses. Wah, bareng aku maju ning ngarep Kyai Prabu Ndorowati, lah kok kowe ora ndodhok malah ngadeg. Kula pun ngerti kok nek sampeyan ajeng nesu. Nek nesu sampeyan nesu kok kula ndodhok niku dianggep garing ora wani. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Rasa kokean bebangal. Mboten kokean gunem tanpa guna. Kula mbelani Petruk, sampeyan mbelani Ndara Lesmana Mandra Kumara. Mesine ngono. Nek upama kula tetep ngrebut Purantawati, kula peksa boyong teng Karang Tumaritis. Aku ora nrimake. Anggur boyong Petruk tekaning pati ning Lesmana Mandra Kumara kelakon dhaup karo Purantawati. Semono uga kula. Anggur boyo Lesmana niku edian nganti ra kathokan. Ning tetep Purantawati dhawuh Petruk kantho bolong. Kowe ngalah, kowe iki mung batur. Mangke riyen to. Iso dikandhani ora? Kula niku nek kon bengok ya iso. Apa sing iso bengok mung kowe tok? Mangkean ora. Saman ngelingi mboten? Sapa sing ngomong? Petruk. Nalika sampeyan ajeng dipateni Kangsa Dewa, Petruk melu. Nalika sampeyan dadi ratu teng Negara Mandura, kampanye Petruk sing dadi tim sukses. Iso mbebujuk wong kono-kono nyoblos sampeyan. Ning saniki sampeyan kok ora duwe piwales karo Petruk kantho bala, malah Petruk sing arep mati. Manusia macam apa kamu? Tega bentul. Tega bentul. Buku karepe dhewe. Saniki kersane ajeng pripun? Oh. Gareng iki ora ana sing tak wedeni. Ha, apa sing kendel ki mung Bagong tok. Anak Semar kendel kabeh, Boy. Bung kok, Boy. Ha, ning bung. Anak Semar kendel kabeh. Petruk ya kendel, aku ya kendel, Bagong ya kendel, tapi tantang ratu aja sampeyan ora bakal mundur. Wah, keparat. Ora migas ngarepe Nata Mandura Prabu Baladewa. Gelandang negara. Mangke riyen kula tak mlayu sik sikile pincange. Atau nek kena tenan ora? Medhan Jawi kula turuti napa karo sampeyan. Manusa kekaran ketan. Hei, aja mlayu karo gareng. Loro. Ora mengoto dhisik Kakang Patih Udawa. Sawise satata nggilira ngadhep ning karsan ingsun Kakang Patih Udawa. Oh, lho Dewaji sesembahan kula. Pengayoman kula wonten ing madyapada prapting delahan Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndorowati. Wanter sabda pangaduka amiji dhateng pisuwanipun ing abdipun Udawa. Kepareng kula cumadong dawuh sinuwun. Kakang Patih Udawa kadiparan nggone ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting Praja Ndorowati mara diake matur marang panjenengan ingsun. Nyawa-nyawa jimat kula sembahan kula sinuwun. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayek seka kapti akari luhuring nusa bangsa tuwi negaring Ndorowati. Medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladhen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung kabandemna. Diwaji sembahan kula. Lho ndadekake bombong ing tias ingsun ora liwat pakaran ingkang utama tindakna selawase lan mrayogakno nggera ngadhep ngarsan ingsun. Kawula non sampun boten kirang prayogi. Delan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang abdi pun Patih Udawa kunjuk ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndorowati. Ingsun tampa tiba sepadha-padha. Kejaba saka iku Yayi Dimas Haryo Setyaki prayogakno nggera ngadhep ngarsan ingsun ora kanthi kanyono-nyono Praja Ndorowati karawuhan priyayi agung ingkang sepisan bapa Penemban Durna ingkang angka loro Kaka Prabu Mandura Dimas sumeneya sawetara ingsun nedya manembrama kelawan rawuhing priyagung kekalih iki Yayi Setyaki. Nuwun ngestakaken dawuh Kaka Prabu. Namung kepareng ingkang rai ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya iya, Yai Setyaki ingsun tampa karya bombong tias ingsun. Ora liwat pangestu ingsun tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Nun mangke dereng sawetawis rawuh jengandika Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Ndorowati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhaw pada paduka Bapa Penemban Durna. Sesembahan kula ing Sukalima, Bapa Penemban Kumbayana. Ah, astaka swala sila bertapa, suwalu gembel, sumorante, sumorante hawela, hawela. Nuwun inggih, Ger. Tansah pinayunganing kawidadan ring sambikala sowanipun ingkang Bapa ing Sukalima manggiha widada niskala. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjung ngersa paduka anak Prabu Ndorowati, Nger, anak Angger. Anak Prabu Ndorowati. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Penemban Durna. Kula naknan, kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing negari Ndorowati dinten sakmangke menika, Ngger. Bapa Penemban Durna kasinggihan. Koko Prabu katuran karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasiraning Bathara Wayabtra jagat Patih Indra Jaladewaku. Ya, Yai Prabu. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sowaning pun Kakang ana ing negara Ndorowati keparengipun pun Kakang ngaturake pudya pamujining pun Kakang kunjuk ngersane Kyai Prabu Ndorowati. Kula pundi cundaka panglingga murda amawakana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Yai Prabu Ndorowati kaya wis ora kepenak. Praptanipun Kakang ing Mandura ana ing Praja ing Dwaraka dina samengko iki. Yayi Kresna. Saestu andadosaken gugup guragapan raos sing manah. Bapa Penemban Durna rawuh wonten ing praja ing Ndorowati. Menapa saping kepareng paduka piyambak menapa dipun utus dening Yai Prabu Duryudana kepareng ingkang rayi ing Ndorowati cumadung dawuh Bapa Penembaning Sukalima Bapa Begawan Durna. Lho le kentos waluh gembol monyor-monyor duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi hotel. Lho inggih kan nuwun mapunten. Sowanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ndorowati menika estunipun walaka kemawon. Mboten saking pikajenganipun ingkang Bapa piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana supados nanjihaken pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa inggih para nyata menapa pawarta menika kala wau namung kandhek wonten ing pekabaran. Ngantos anggenipun pitados kaliyan Bapa ing Sukalima. Sowanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten negari Ndorowati kinantenan inggih menika anak Prabu Baladewa. Kinarya saksi tama badhe atur kula ingkang kunjung ngersa paduka anak Prabu Ndorowati. Ya Kresna. Sing gedhe pangapura praptaku ana ing Praja Ndorowati ora saben-saben nggonipun Kakang sowan. Nuruti lawan ana ing penggalihipun Kakang nanging dina samangko minangka dadi saksi tama bakal pangandikaning Bapa Durna ingkang kunjuk Yai Prabu Ndorowati jumbuh lawan Yai Prabu Duryudana ingkang wis ngutus kelawan Bapa Penemban Durna pun Kakang ingkang minangka dadi saksine. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten daya-daya kula cumadung dawuh menggah menapa pangandikanipun Yai Prabu ing Ngastina. Ah menika ngaten, Nger. Sampun laturaken ing ngajeng bilih anak Prabu Duryudana menika utusan kaliyan kula supados nanjihaken supados nyatakaken dhateng pekabaran ing sampun sumebar warata saindenging jagat. Ngantos jagat menika berbeken dhateng ngumandhangipun kabar menika kala wau. Menapa kepara saestu bilih dinten samangke putra-putri Ndorowati ing nami Dewi Purantawati menika sampun dungkap dewasa satemah ngibaratipun sekar hambabar gandha arum kathah sangganing para raja nerpati para satriya para brahmana ingkang kepengin ngisep dhateng sarining sekar menika kala wau. Nuwun sewu, Nger. Pawarta ing mekaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran kemawon, Nger? Anak Prabu Ndorowati. Handrah ingkang puswita arum kasiluring samirana mrih Sekar kadung Nas kandhane mawe raras renaning driya Wasisaning Upacara wayah pura jagat bapa penemban menapa ing sampun paduka dawuhaken menika apan kepara saestu. Oh, menika saestu inggih kasinggihan mekaten. Malah persasat negari Ndorowati sakmangke udan nawala banjir mangsi. Karna sakathahing para raja nerpati ingkang sami kepengin ngayunaken dhateng atmaja kula, satemahe wahaya anggen kula badhe paring pangandikan dhateng sakathahing penglamar menika kala wau bapa penemban Dana. Oh, kandhak pleguduk suwaruke Mbak. Anak Prabu Baladewa wonten dawuh bapa penemban. Apan kepara saestu bilih Purantawati Atmaja Ndorowati menika sampun dungkap dewasa. Malah ngendikanipun anak Prabu Ndorowati, Ndorowati persasat kadidene udan layang banjir mangsi. Sinten badhe ngecapekan jempol? Krana kathah mangsi wonten negari Ndorowati. Mboten teges ngaten Bapak Penemban. Udan awala banjir mangsi menika ngibaratipun kathah penglamar ingkang handhatengi negari Ndorowati. Oh ngaten. Inggih. Nah ngaten kathah ingkang badhe ngayunaken Dewi Purantawati. Saenipun Bapak Penemban tumunten munjuk atur. Menggawi gatosipun anggenipun sowan wonten negari Ndorowati menika jumbuh kalian pengendianipun Yai Prabu Duryudana. Oh inggih, inggih ngestakaken. Kula nuwun sewu nggih. Estunipun menapa ing sampun paduka dawuhaken menika mboten dadosaken kaget raos ing manipun ing Bapak ing Sukalima. Semantena badhe wonten atur ing badhe kula kunjungan kersa paduka anak Prabu Ndorowati. Pangendika paduka menapa Bapak Penemban kula nedya midhangetaken ingkang tetela. Nah, menika ngaten. Sampun wonten tigang candra menika putu kula. Iki menika Lesmana Mandra Kumara menika kula nuwun sewu. Kadidene tiyang Bambung. Turut nglurung kadidene tiyang ingkang koncatan dhateng akal budi nalar ingkang ganep. Polahipun Lesmana Mandra Kumara menika kadidene tiyang edan ngaten kemawon. Mergi sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, apa ta sebabe dene pakartimu sing kaya ngono kuwi Lesmana? Kowe kuwi anak ratu, aja ngisin-isin karo wong tuamu. Tumunten Lesmana munjuk atursanipun anak Prabu Duryudana bilih piyambakipun menika gandrung-gandrung kapirangu. Sareng dipun dangu sinten ingkang saged ngrubuhaken bebeteng jiwa kasatriyanipun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana putu kula tumunten jujur bilih ingkang dipun gandrungi menika mboten sanes kejawi namung putri ing Ndorowati atmajanipun anak Prabu Ndwaraka ing anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang pewangi Dewi Purantawati. Nggih. Mesakno, mesakaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Nadyan Lesmana menika putra ratu ning nuwun sewu mboten kanggonan bejo babar blas. Mboten kanggonan keberuntungan babar blas. Inggih. Panjenengan pirsa piyambak. Sampun marambah makaping-kaping Lesmana menika nglamar wong wedok. Nuwun sewu. Nalika nglamar dhateng pun Dewi Pergiwa, kawon kaliyan pun Gatot Kaca. Nglamar dhateng Dewi Pergiwati kawon. Nglamar kaliyan pun nuwun sewu. Kathahing putra-putri saking pundi kemawon Lesmana menika mboten nate kasembatan. Ateges Lesmana menika nadyan putra Narendra ning ora kanggonan bejo babar blas. Arep ngrabi rondo anak loro ora sida. Monggo wis loro lho anake. Wis loro. Wis prayoga. Ewadene mboten kelampahan lho, napa mboten sial Lesmana menika. Yuswanipun Lesmana menika sampun pinten? Kawan daca langkung. Anak ratu kok ngalor ngidul gawanane salep. mesakaken dhateng Lesmana Mandra Kumara, Ngger. Mlengking saking menika kula pun kathi sanget. Sing nganti anak Prabu mugi keparenga maringaken les inggih menika Dewi Purantawati pikantuk Lesmana Mandra Kumara. Yo, Yayi. Mesakno kelawan Lesmana Mandra Kumara. Malah pun Kakang ingkang wis tanggung jawab. Merga pun Kakang kuwi ngerti si Adi iki kadanging pun Kakang Taruna. Si Adi kadangku Taruna. Mula dikantreni pun Kakang supaya sowan marang negara Ndorowati sayekti ming supaya nguwatake rembug. Si Adi aja nyawang lawan Lesmana, ning nyawango karo aku. Yen nganti aku bali marang Praja Ngastina, ora kelakon boyong Purantawati, apa kelakon si Adi mentala yen pun Kakang ki jejereng sastra wirang marang ngersane Kyai Prabu Duryudana. Nggih, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika badhe andhuwa dhateng keparengipun Kyai Prabu Ngastina. Namung kula nuwun sewu. Tiyang bangun bale wisma menika kula nuwun sewu. Menika kedah nggadahi dasar ingkang kiyat amargi ana tetembungan yen wong nglakoni palakrama menika namung dasaripun mboten kiyat, wonten tetembungan temanten sepasar bubar ngaten menika rak mboten prayogi kedadosanipun. Kok bubar menika wonten gropyokan lho? Mboten ngaten, nawi wonten tetembungan ana temanten sepasar bubar. Tegesipun dereng tutuk anggenipun mbangun bale wisma sampun bibar wonten ing mergi. Mila tumrap kula tiyang mbangun bale wisma menika wonten petanganipun. Lho, kula inggih inggih kan. Sukalima menika ugi wonten petanganipun, malah petanganipun menika menawi tumrap Sukalima menika ingkang dipun tasih dipun cepeki dening para kawula sak pertapan Sukalima menika Pancasuda. Pancasuda menika menapa? Ah, malah panjenengan mboten ngertos ta? Pancasuda menika nuwun sewu. Lairipun temanten kakung lajeng pasaranipun menapa menika dipun gunggung. Dipun dadosaken setunggal kalian lairipun temanten putri miwah pasaranipun menapa? Oh, oh, ngaten Peremban. Nggih. Lajeng samangke dipun suda gangsal. Menawi dipun suda gangsal menika tirahipun setunggal. Menika mboten sae. Liripun kados pundi? Mergi wonten ing mergi menika mangke badhe risak. Siji menika tegesipun mboten sae. Lajeng dipun suda gangsal menika tirahipun loro menika tegesipun jodoh. Jodoh menika sampun manunggal lahir lan batosipun ngibaratipun menggok ya ngemplok obah ya mamah. Menika ingkang angka 3, sik meneng sik, aku tak omong sik. Ing angka 3 menika sinten bawa Panembahan? Setyaki. Mboten. Kula mboten munjatur menapa-menapa. Kok ana sing gemremeng-gemremeng. Lajeng tirahipun 3, 3 menika wahyu. Dados tiyang mawon bale wisma menika menawi sampun kanggonan wahyu menika, kula nuwun sewu menika badhe sayanganipun mangun bale wisma. 4 menika pegat. Yen ra pegat sing dadi manten ya pegat rezekine. Yen ora ngono ya malah pegat pati tegesipun mati salah siji. Lajeng menawi dipun gunggung antawisipun Purantawati kalian Lesmana menika tirahipun kalih utawi jodoh utawi loro tegesipun Lesmana kalian pun Purantawati menika sampun dados tunggal, dipun kodrataken manunggaken para dewa dados tunggal tegesipun Purantawati lan Lesmana menika sampun jodoh, menggok ya ngemplok obah ya mamah. Mekaten Panembahan, kula nuwun sewu, panjenengan kok saged ngitung menapa ngertos lairipun anak kula Purantawati? Ngertos. Rebo Wage. Rebo Wage rebo menika 3. Wage menika 6. Nggih ta? Sik sik sik. Rebo Wage, rebo menika 2, wage 5. Tegesipun 7, 7 sudah 5 isih 2. Jodoh, jodoh. Anak kula menika lairipun Senen Legi. Lho. Senen Legi 3. Lesmana menika dipun hitung 4, 4 tambah 3 7. 7 sudah 5 2, tegesipun jodoh. Anak kula menika lairipun Minggu Paing. Jane sing positif jeneng ndi ta iki? Saka Rebo Wage pindah Senen Legi bali Minggu Paing. Mongko tumrap tiyang sepuh menawi paing kalian wage menika mboten cocok. Lesmana Wage Purantawati paing tegesipun ging menika mboten cocok. Sing ngomong sapa? Nyatanipun kula, kula menika laripun wage. Bojo kula paing. Nyatanipun ya ora iso pisah. Nek nggo balapan ya pisah. Hus. Ger, wonten dawuh. Panjenengan menika rencang kula menapa mangsa? Rencang. Rencang kok nyebut bojo kula sanggon-gon. Ngerti ta nek bojo kula keleke papat? Nyuwun pangapunten Bapak Panembahan. Mila ing sang punika Ngger, kula suwun kanthi sanget monggo ta. Mesangan dan Lesmana Mandra Kumara ratu maringaken Lesmana menika pikantuk Purantawati mangke ingkang putra badhe kula boyong wonten negari Ngastina. Sampun kula cawisaken Jempana. Sinten? Jumpana. Jali-jalan trumpong kinarya pamboyong ing temanten putri kaboyong wonten negari Ngastina. Mboten-mbotenipun ingkang putra menika badhe dhawah wonten ing Padasuri, tertentu badhe dhawah wonten ing kasor babut permadani mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha Ngger, anak Prabu Ndarawati. Sidhem jroning pasewakan padya kung tanpa sabawa. Kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu mangonengi lir wuwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing Dadya tidemat daning pasewakan negara ing Ndorowati. Nata ing Ndorowati midhanget sabdanipun Sang Begawan Durna dadya bingung bingleng. Mila kendelan ngimawon datan mobah datan musik nganti kaya Pratima kencana, Pratima tegese golek kencana Mas. Sumara cayaning nata ing Ndorowati nganti kaya golek kencana. Nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujar wenggaten wardu jarawangan cok nang durung abang durung manding dasaring pertala. Kasaru geger jaba piyak ngarsa tangeping mrika seban bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan ora gajah medha saka wandilan kejawi namung panakawan saking Karang Kadempel nenggih Lurah Nala Garing sumamur Lurah Bagong minggah wonten ing Datulaya karya cingak kang samya mulat. Mendalon tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta oh oh. Yen ngandika magawe obranta jagat wasesaning Bathara Ayah Bathara jagat Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos kula nampi pangandikanipun Bapa Durna kanthi terwaca menika mboten paling kados sowanipun Panakawan. Mongko lah kok benten kaliyan adat ingkang sampun mongko lupiya ingkang sampun kelampah ingkang sowan wonten Garing Ndorowati menika Petruk menapa dene Bagong. Nanging menika ingkang sowan pun Nala Gareng. Nggih lah jagat Dewa Bathara. Bapa Durna wonten dawuh nggih. Nala Gareng sowan. Kuwatir raos sing manah kula menawi Nala Gareng menika mangke modho dhateng menapa sedianipun Bapak Panembahan Durna. Lha ingkang saking menika dumunten Bapak Panembahan Durna andhes sekrembak kaliyan Prabu Ndorowati supados maringaken Purwantawati dhateng Lesmana Mandra Kumara. Yai Prabu wonten timbalan Nala Gareng iki abdining para Pandhawa uga abdining Ndorowati. Timbalan napa wigatine dene sowan marang Prajeng Dwaraka. Koko Prabu katuran lenggah ingkang prayogi. Ya Kresna. Nala Gareng sawise satata nggonira ngadhep ning ngarsaning ingsun padha rareja sapraptanira Nala Gareng. Nonamit pasang kalimantabe tinebihna ing lodone dumawahing tawang-tawang linepatna ing tulaman. Wanter sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndorowati nimbali dhateng ing abdipun Nala Gareng kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ming mabekti kunjuk ngersa paduka Kanjeng Sinuwun ing Ndorowati. Ingsun tampa pangestune ingsun tampanana kula pundi jimat paripe dayanana ing kasantosan. Nala Gareng Pandharaharja sapraptamu Sinuwun Mandura wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana kula pundi jimat paripe dayana ing kasantosan. Nala Gareng Pandharaharja sapraptamu. Wigatine apa kowe sowan? Ing atase kowe iki kowe iki ming batur, kowe Panakawan, kowe iki ming gedibal. Kowe iki mung ngisor. Ibare kowe iki wong kere. Lah kok wani munggah ana ing datur ya Prajeng Ndorowati wigatine apa? Nuwun sewu Panembahan. Nek mbagekke nggih mbagekke. Ning rasa dadak ngudal-udal status. Kula akoni nek kula niki wong kere, kula akoni nek kula niku wong ra duwe. Ning napa kraton niku ora entuk diunggahi wong kere kaya kula? Apa kraton niku ora entuk diunggahi kawula alit kaya kula niki? Kula tak takon. Lho. Nek pancen kula niku ora dianggep kawula Ndorowati, kula niku ora dianggep kula wangsa Ndorowati, kula ora munggah teng Ndorowati ora apa-apa, ora masalah. Ning pangandika sampeyan nganti dirungokke kawula sak negara Ndorowati, terus kawula Ndorowati sing rumangsa kere-kere niku ndara ngakoni Sinuwun Prabu Ndorowati, Sinuwun Prabu Ndorowati dadi ratu arep dakoni karo sapa? Hah? Lho tak takon. Sampeyan niku pendhita lho. Pendhita niku nek guneman sing apik aja sok natoni karo atine liyan. Nek iso niku ngepenakke atine liyan. Oh iya iya wis ya wis ya wis. Kowe padha slamet Nala Gareng, slamet ora peduli apa? Nala Gareng aja kaya ngono. Bapa Durna mbageke kelawan sira Nala Gareng, bacut mangkel. Bacut mangkel kok mbagekke. Oh ya wis aku njaluk ngapura. Wis entek. Wis tak dum. Prayoga kon mulungguh ya Nala Gareng, penak ora penak kuwi urusan bokongku. Bapa Durna menika ngendika sepisan marai atine Nala Gareng rusak kados mekaten. Oh iya ya wis ya wis Nala Gareng, prayoga karo ora kuwi sakarepmu. Nah, ngono penak. Dadak ngrekoso lingku. Ngukara ngrakit tembung racik basa. Nala Gareng Pandharaharja sapraptamu. Apa-apamu? Iki aku. Nggih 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 Ndara Sencaki nyen pangapunten nyen pangapunten. Ayo emosi niku sok ora terkontrol. Raharja sapraptamu. Wilujeng niring sambikala bekti kula kunjuk. Yo tak tampa prayogana. Nun iki sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Nala Gareng Pandharaharja sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampana Nala Gareng. Nun iki sanget anggen dados jimat. Nala Gareng wonten dawuh. Kosik to sing nimbali kuwi aku, ingsun Alindha Ndorowati. Nggonmu duwe lara ati, nggonmu murka atimu siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nek tak dangu aja nyengka, mengko ndak ora penak. Oke. Wis tak akan dawuh. Nolo Gareng sabar. Niki pun sabar. Sawise satata nggonmu ngadhep, noni nggih. Ana wigati apa sowan Nolo Gareng? Ah menika ngaten. Kula menika munjuk atur saking Prabu Ndarawati ngaturi puninga. Lelampahan ingkang dumados wonten ing Karang Tumaritis. Karang Tumaritis kuwi panggonane Petruk. Nggih. Adimu Petruk kena ngapa? Nolo Gareng kok kowe malah nangis. Nek ngrasake Petruk kula niki rasane terus kaya arep urip dhewe. Lho lho. Petruk ya kene. Nolo Gareng Petruk kena ngapa kok malah nangis ki kena apa kowe? Nggih. Niki kula tinggal niku Petruk matane merem siji melek siji. Apa Petruk lara? Lara. Pun wonten 3 sasi niki Petruk niku lara. Awake panas. Monggo angger kula dulang niku ora tau kolu. Wong ming sego tok. Ning nek nganggo lawuh ya telap-telep. Niku lara napa kaya ngoten niku cobi. Napa mboten bingung ati kula. Wingenane Petruk niku malah ambegane wis kaya sentik-sentik nika. Kula terus truk, sabar ya truk, aja ninggal aku sik. Dhek bengok nyawa Kang Gareng, nyawa Kang Gareng. Metu bon-bon bon-bon terus kula templeki bathok. Meh nyawane ora metu. Iso slamet tekan sepriki niki Petruk niku bloko kalih kula. Bloko piye? Petruk niku jane lek lara niku mung ngenteni nuwun sewu ana suwijining Nalendra reng omong kalih kula. Sing tau tate janji ning tekan seprene iki janjine ora dilakoni lan ora kelakon. Mongko nalika semono sing dijanjeni aku. Petruk ngonten niku karo mbrebes mili. Kula ya melu mbrebes mili. Melu ngrasake lara. Mboten melu ngrasake urip kula. Rekoso pokoke. Iya. Lah terus Nalendra mau sing janji sapa Nala Gareng? Mengko yen pancen Nalendra mau ora iso nglakoni janji ingkang wis diucapake, aku ing bakal nutuh. Kula tak omong ning panjenengan ampun duka nggih. Lho, nesu perkara apa? Nalendra wau nuwun sewu tau tate janji jaman pustaka Jamus kelima sada niku ilang. Terus Petruk kon goleki pusaka Jamus kelima sadra, Nalendra wau paling dawuh kalima sada. Wong nangis kok kon bener. Bebas kaya kalima sadra ya ben. Pusaka Jamus kelima sada kowe bakal tak pek mantu tak wenehi anakku wedok. Ngoten niku Nalendrane. Nalendrane niku mboten tebih-tebih kok saking ngriki. Kula kenal apik. Kenal apik kula kalih Nalendra niku ya meng eman. Eman. Ing atase Nalendra niku nuwun sewu lho. Titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Ah kejaba nek titis nanang ABC niku mboten napa-napa. Niki sing nitisi Wisnu lho. Wisnu. Wisnu niku dewaning kabagyan. Ratu ketitisan Wisnu, menungsa ketitisan Sang Hyang Bathara Wisnu kok rembuke mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sente. Niku tumrap kula iso tetel kabrahmanane, kanalendrane ora ana gunane. Janji ro kawula kok mencla-mencle niku ratu napa cobi kula takon. Dewa Bathur ya jagat pangestu Kurawa lah ta. Banget pinter nggonmu nyemoni karo aku Nala Gareng. Lah sing tok unekke mau kuwi aku, aku isih kelingan yen to aku tau tate janji kelawan Petruk kantong bolong. Nalika ana lelakon pustaka Jamus Klima sada ilang lan para Pandhawa mbangun Candhi Saptawarga duk nalika semono pancen aku tau tate janji karo Petruk. Petruk yen kowe iso nemokke pustaka Jamus Klima sada, kowe bakal tak pek mantu, bakal tak dhawuh karo putra putriku. Aku tau muni ngono. Lah, syukur nek sampeyan kelingan. Kula ya ora wani kok nyebut jenenge. Ning ewadene sampeyan iku piyayi sing pancen lante panggraitane, najan ora tak sebut asmane panjenengan krasa nek sing paring pangendika niku sampeyan. Mula saniki kula mriki niku nagih janji karo sampeyan dadi wakile Petruk. Pripun sampeyan? Le janjani karo Petruk nek arep ngeprek mantu. Pun mangpek mantu nek arep entek-entekan. Ah Petruk niku napa-napa didol e. Tenan pertama niku nggih mung alun-alun. Gadekke separo. Membar niku terus mangke bangsal pengrawit. Terus gamelan. Niku alon-alon entek. Ning ewaswana nek sampeyan ora nepati janji, ha Petruk mati. Nek Petruk mati kula kelangan. Nolo garing jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro ya ya. Yen pancen kaya mengkono gandeng putraku wis ndungkap dewasa. Aku bakal maringake atmajaku nanging iki ana perkara. Perkara napa? Bapak Penemban Durna, Koko Prabu Baladewa rawuh mrene iki nglamar kelawan atmajaku Purantawati sing bakal tak paringke kelawan Petruk. Lho. Semender niki nglamar. Iya. Nglamar kelawan atmajaku Purantawati. W e e e. Ajeng didhawuhke kalih Lesmana Mandra Kumara. E a o. Kok malah girong. Seniman kaya. Seniman iki nek kaget ki nganggo nada kok. Kalau iku nek kaget ngelwak, ya ngono iki. Eh a. Ha. Pripun? Ya ya ya. Ngono. Didhawuh karo Semana Mandra Kumara, mangke riyin, mangke riyin. Sampeyan niku tresna karo anak putra panjenengan mboten? Lho, aku tresna karo majaku. Nah, sing jeneng wong tuwa tresna karo anake niku mesti wae kepengin anake niku mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Kepengin anake niku mukti, kepengin anake niku urip kepenak, kepengin anake niku ayem tentrem. Ning nek sampeyan maringke Ndara Purantawati niku kaliyan Ndara Lesmana, wah padha karo sampeyan niku njoroke anak sampeyan teng juranging kasangsaran, njoroke anak sampeyan teng neraka jahanam. Lho, sebabe lho piye ta? Awis genah nek Lesmana Mandra Kumara niku anak ratu ning rada kocluk. Anak ratu ning rada kenthir. Sampeyan apa tau ngerti ana anak ratu kok melu parkir teng pasar niku coba? Nek ora Lesmana ora kelakon. Ana anak ratu kok golek kodhok niku anak ratu pundi lho ta? Nek ora Lesmana ora kelakon. Lah niku napa sampeyan niku putra Nalindra Ndarawati didhawuh dening putra Nalindra Ngastina Ndara Lesmana Mandra Kumara barang wis kelakon rabi putra sampean mung ditinggal golek kodhok. Apa mung trima didolani teot-teblung teot-teblung. Niku mang penggalih. Nek nek dipek Petruk, arep Petruk niku kere. Wah, rekoso. Lah yen ngono wis ora ana pilihane. Ha nggih, mula mboten wonten pilihane putra sampean kula peke. Edan kowe. Napa nggih napa? Lho lho. Kok napa nggih napa? Lah malah tok peki mboten, mboten kula mboten kepengin malik tinggal. Tetep ajeng kula rabi kalih Petruk kantong bolong adi kula. Mergo nek Petruk ora rabi karo Ndara Les anu Purantawati, Petruk mesti bakal tekaning pati. Petruk wis sumpah kok. Nek aku ora kelakon rabi karo putra Ndarawati reng, aku trima mati titip anak bojoku. Lho, napa ora kesebit-sebit ati kula nek dipamiti kaya ngoten niku? Mula sampeyan ora usah dadak wigiri ringa-ringa, aja wedi nek sing diutus rene iki Begawan Durna karo Kadang Sepuh Mandura, ora usah wedi. Sing baku golekke kamukten anak niku aja wedi karo sapa-sapa. Nek ana murkane piyai loro niku ambok. Arepa balung karo kulit ngenten iki nek nek ming mungsa Begawan Durna nata Mandura wae. Wah, niku sing ajeng kula lakon. Lho, kowe wani? Lho, mboten. Kok lambemu mangap-mangap? Apa lambe kon megar mingkup? Lambe iki ya mangap-mangap. Apa lambe kok mung cucuk mecucu tok. Pun mang paringke kula nek wonten napa-napane kula tanggung jawab. Yai Kresna, aja kaya ngono. Manusmaning jajaran sekertaning bawana iblis larat. Wah, bareng aku maju ning ngarep Kyai Prabu Ndorowati lah kok kowe ora ndodhok malah ngadeg. Kula pun ngerti kok nek sampean ajeng nesu. Nek nesu sampean nesu kok kula ndodhok niku dianggep garing ora wani. Lho, yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Rasa kokean bebangal. Mboten kokean gunem tanpa guna. Kula mbelani Petruk sampean mbelani Ndara Lesmana Mandra Kumara. Mesine ngono. Nek upama kula tetep ngrebut Purantawati, kula peksa boyong teng Karang Tumaritis. Aku ora nrimake. Anggur boyong Petruk tekane pati ning Lesmana Mandra Kumara kelakon dhaup karo Purantawati. Semono uga kula. Anggur boyo Lesmana niku edian nganti ra kathokan. Ning tetep Purantawati dhaup karo Petruk kantha bolong. Kowe ngalah, kowe iki mung batur. Mangke riyen to. Iso dikandhani ora? Kula niku nek kon bengok ya iso. Apa sing iso bengok mung kowe tok? Mangkean ora. Sampeyan ngelingi mboten? Petruk niku tau labuh napa karo sampeyan? Hah? Petruk niku tau labuh napa karo sampeyan? Nalika sampeyan urip teng Widara Kandang dadi anak Demang, sampeyan ngluku teng sawah, sampeyan turut Tegal, sampeyan garap sawah, awake gupak lendut, sapa sing ngomong? Petruk. Nalika sampeyan ajeng dipateni Kangsa Dewa, Petruk melu ndelikke sampeyan, Petruk melu nyimpen sampeyan aja nganti dipateni karo Kangsa. Nalika sampeyan dadi ratu teng Negara Mandura, kampanye Petruk sing dadi tim sukses. Iso mbebujuk wong kono-kono nyoblos sampeyan. Ning saniki sampeyan kok ora duwe piwales karo Petruk Kanthabala, malah Petruk sing arep mati mangkendikake Petruk ben mati ning Les Purantawati dhaup karo Lesmana. Manusia macam apa kamu? Tega bentul. Tega bentul. Buku karepe dhewe. Saniki kersane ajeng pripun? Purantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Kula ya ajeng boyong Purantawati wonten Karang Trumanitis. Saiki ngene wae, pripun? Tak gawe sayembara perang. Oke, oke. Lho, wani karo aku. Weh, lah wis wani ngadeg kaya ngene kok dikira wedi. Oh. Gareng iki ora ono sing tak wedeni. Ha, apa sing kendel ki mung Bagong tok. Anak Semar kendel kabeh, boy. Bung kok, boy. Ha, ning bung. Anak Semar kendel kabeh. Petruk ya kendel, aku ya kendel, Bagong ya kendel, tapi tantang ratu aja sampeyan ora bakal mundur. Wah, keparat. Ora migas ngarepe Nata Mandura Prabu Baladewa. Gelandang negara. Mangke riyen kula tak mlayu sik sikile pincange. Atau nek kena tenan ora? Medal Jawi kula turuti napa karo sampeyan. Manungsa kabar putar. Aja mlayu karo gareng. Setyaki wonten timbalan. Ngangsek nggen musuhan Prabu. Kula nyumurupi dhateng Nala Gareng menika sajaipun manah kula welas. Lho, welas perkara apa? Prabu Mandura mboten nyawang Nala Gareng menika sinten. Tur kula gadhahi pemanggih menawi Begawan Durna kaliyan Koko Prabu Mandura menika mesti nggawa Kurawa. Mestine ngono. Nek nganti Kurawa wani ngeroyok Nala Gareng kula sing ora nrimake. Setyaki mengko ndak salin perkara. Iki perkarane Nala Gareng kelawan para sata Kurawa gajengipun. Kula tetep mbelanipun Nala Gareng. Dinten samangke klilanana kula medal Jawi. Nek pancen sing maju Kurawa kula sing nandhangi, nek sing maju Koko Prabu Mandura gajengipun dipun pethukaken dening Nala Gareng. Oh ngono. Nggih. Ya yen pancen kaya mengkono ndak lilani Setyaki dina iki Nala Gareng belanana ning aja nganti ketok ketara kelawan Koko Prabu Mandura mengko ndak dira ingsun banci banci ladan. Pikantuk saestu. Entuk Setyaki. Njur amit. Lintinganku bubar. Saking mempenge Yai Mastiaki nganti nabrak. Udawa wonten timbalan. Budhana kang padha seba ingsun kondur kedaton lajeng perkawis menika kados pundi sinuwun. Mengko aku ingkang bakal paring pangandikan kelawan Koko Prabu apa dene Nala Gareng. Nuri ngestakaken dawuh. Budhana kang padha seba ingsun kondur kedaton. Non ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa. Purna gatining penanggilan. Sang Lodra kondur kedaton jelok saking gambar kencana kirapit gambaran gading kadhiraken sangganing Pramban Jedi katinan saking Mandrawa. Lamun kacandra kaya gumebyar. Sri Baladewa Narpati Twinares Twinares swara Kresna kalangkung. Kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. Om kados pundi ngger pawartosipun? Anggenipun jengandika anak Prabu ing Mandura minangka dados saksi tama badhe pengendianipun Kakang Penemban Durna. Ingkang kunjuk ngersanipun anak Prabu Ndarawati. Pripun Prabu? Pikantuk damel mboten boyong putranipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna kinarya. Pertimbanganipun inggih menika pun anak kula Lesmana Mandra Kumara. Man wonten timbalan. Dursasana, nggih wonten dawuh. Mboten kanthi kanyono-nyono jebul negari Ndarawati wonten tamu sanesipun ingkang putra ing Mandura kelawan Bapak Penemban Durna. Lho, sinten? Nala Gareng ingkang dipun utus Petruk. Nala Gareng matur yen to jarine Petruk lara. Mongko larane Petruk merga ming dijanjeni karo Ratu Ndarawati ya kuwi Yai Prabu Sri Bathara Kresna. Yai Prabu Sri Bathara Kresna tau tate janji lan Petruk menawi badhe saged ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada lan manggihaken pusaka negari Ngamarta badhe dipun pek mantu. Wusana Petruk nagih janji. Lah niki nek nganti Petruk lakon dawuh karo Prantawati ateges kula nggone mboyong Prantawati gagar wigar. Mula sampeyan ampun ngantos meneng mawon. Kurawa diketapi teng pundi durunge Nala Gareng dundurke aja nganti dadi pepalangi nata Mandura Prabu Baladewa. Dulur. Kon mungsu Petruk, kon mungsu Gareng wani ora? Nek mungsu liyane Nala Gareng kula niku cancut taliwondo, cut taliwondo. Pinten banggane? Nek mungsu Nala Gareng arep awake cilik ning niku anake Semar. Kekuatane ngedapi-dapi. Wase Gareng ora usah dadak tok cekel ning tok undurke wae wis prayoga. Kartomarma wonten timbalan. Mangkat to ngriki ngestakaken dawuh Paman Arya Sengkuni. Tata-tata lho, Le. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sebabe iya aku sowan negara Ndarawati padu karo Prabu Baladewa. Terus aku ditantang Prabu Baladewa. Nala Gareng ora metun Jawa glandang Nenggala, medal Jawi. Sipatku kowe ngerti to? Watakku. Aku ora tau wedi karo sapa-sapa, waton landhesane bener. Sip. Terus ayo Prabu Baladewa ditandangi wong loro. Gandeng aku wedi tandangana dhewe. Kok tandangan dhewe ta iki? Kowe iki ndene iki ngancani aku. Wis ngerti, ning aku Blaka Suta nek karo Prabu Baladewa aku takut. Aku wedi. Mula tandangana dhewe. Nek tak tandangi dhewe musuh Kurawa aku modar, ora perkara kalah digdaya ning napas, napas. Aku iki wis tuwa. Kowe iki tak jokke, wong-wong enom iki kowe supaya ngewangi karo wong tuwa. Nek aku wani, aku wedi. Ah terus kowe melu mrene iki gunane apa? Aku ora mung janji mung ngancani. Ngancani ora gelut. Ha kono dinikmati kono. Kurawa ditandangi. Wah, wis keparat ngarepe dhewe. Oke, nek pancen kowe ora gelem tumandang karya, kowe ikhlas karo patine kakangmu, ora apa-apa. Nek ana Kurawa tekane tak tandangane. Ning nek aku mati, kowe aja rumangsa kelingan, aja nangisi kuwandaku kok. Karto sandal wis teko. Karto marmo, karto sandal. Nolo garing. Nggih. Ora lungguh ngisor. Ah ngisor reget e. Teng ngadeg mawon. Nek kowe ngadeg padha karo pancen bener ngendikane Koko Prabu Baladewa. Yen kowe iki mbarengi rembug karo wong Astina. Mbarengi rembug perkara napa? Kowe ngayunake Purantawati tok dawuh karo Petruk kantong bolong. Dasar kepara nyata lah Petruk lara kok. Monggo Petruk tak tari, truk kowe isone mari ngopo? Jawab karo Purantawati. Timbangane Petruk mati, kula kelangan adi, ya kula sing budal teng Ndorowati nglamar Purantawati. Kowe ngerti ora? Ora. Lho. Ngerti. Ora ngerti kok dikon ngerti. Kowe ngerti ora? Yen to wong Ngastina tekan Ndorowati mung bakal nglamar Purantawati. Tegese kowe mbarengi rembug Purantawati. Ah terus kowe bali. Bali yo. Nek kula gelem bali, penak awakmu. Ora gelem bali, lara apa sing tok jaluk? Kurawa gelar papan saguh mateni karo kowe. Oke, oke. Yo nang mulai yo. Cerewet iki ngapa to menawa ta? Ganggu karo aku jenenge. Iki wis wani aja diweden-wedeni. Kurawa akeh tenan. Kae lho, matno mburine Kartomarma kae barisan kaya ngono kae. Oh, wong upacara nding. Tok kira Kurawa niku piye lagi tok Kartomarma tok. Nolo garing wonten dawuh baliyo mboten ajeng wangsul. Mboten ajeng wangsul. Bali kula bareng karo Purantawati. Nek kira-kira kula ora entuk Purantawati ora entuk kula boyong, aja kok kula ngamuk karo Kurawa. Ndorowati kula amuk. Ateges Ratu Ndorowati niku ora menepati janji sing wis tau kawiyos, sing wis tau dingendikake. Yen ngono wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat saka arep aku. Dibantahane Kartomarma ora jengkelangku andamu aku meguru karo kowe. Lho, kula nderek mawon, Gus. Durung nganti tulung ke benteng paningalah kok dadi kowe mundur Kartomarma. Nggih, nyuwun manggaken kok Prabu. Piye? Nalika kula badhe mengsah Nala Gareng dumadakan boten kanthi kanyono-nyono. Kula nyuwun mapunten Setyaki ngajar kalian kula. Lho, Setyaki piye karepe? Iki perkarane wong Barang kadempel karo wong Astina. Lah kok dadi adikku Garba Ruci melu-melu. Setyaki, aja melu-melu. Yen kowe melu-melu tandange Nata Mandura Prabu Baladewa. Setyaki, iko Prabu kasinggihan mekaten. Lah kok dadi kowe melu-melu kowe ngewangi Gareng karepmu piye? Mboten badhe kula ngrencangi Nala Gareng. Menawi Kurawa mboten ngrisak kahanan negari Ndrawati. Kurawa tak dawuhi supaya nyekel Nala Gareng. Nuwun pamunten. Nala Gareng menika abdi Ndrawati, abdi negari Ngamarta. Sekedhik kathah kula tau tate dipun mong dening Nala Gareng mila kula keputangan budi. Menawi wonten tiyang badhe mula sora kaliyan Nala Gareng kula mboten narimaken. Lho, tegese kowe wani karo kadangmu Nata Mandura Prabu Baladewa. Merga Kurawa ki sing dawuh aku. Kula mboten badhe wantun dengan paduka Kanjeng Prabu. Yen ora gelem ora wani karo aku mundur. Kowe mundur. Dasuti mundur. Kula mboten badhe mundur. Menawi Kurawa tasih wonten mapan wonten mriki. Weh dalah. Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Setyaki, yen panjenengan arep wani karo aku, mbelani karo Nala Gareng karo Petruk. Ayo, ungano dadamu. Lha nyuwun pamunten Prabu. Wah, keparat. Pancen metu ajangi jembar. Kowe wani karo kadhawuh Nata Mandura Prabu Baladewa. Ayo minggat ora? Kula mboten badhe mundur. Wah, aku tegel karo kowe. Kula mentolo arep badhe. Ayo nek pancen wani karo aku. Yen pancen wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa gage. Aja meneng wae tak jontosi. Kowe aja meneng wae. Waresen Baladewa. Waresen Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora bakal wedi karo kowe. Oh. Tarsan membantu yang lemah. Kok Prabu Mandura tok antem kok nganti semamput. Aku nggembol kijing. Dadi tak tibani ya antep tenan. Saman mundur. Mang mundur, Ndara. Yo. Ben arep nesu-nesu arep muring-muring. Men muring-muring karo aku. Tangiya legane atiku. Ora sebobot. Ora apa jenenge? Apa ya kae kata-katane kae ya? Seduma baca senyali bumi. Wis ben ngawur wae. Ora sepira bobotmu? Gugu karepe dhewe mungsa karo aku. Wah. Ayo tangiya, ayo tangiya. Tangi wis aene gek mangkat sekolah. Kandhan-kandhanane ngayal. Aduh nggih. Anak Prabu Mandura teka paduka katriwandan wonten menapa ngger. Iblis lanat ngguku karepe dhewe. Sapa ngantem aku tanpa tariwala? Lho iki eneng Bagong barang ana wayang ora ana Bagong. Ah jelas ana. Lah kok dadi kowe ngilang karo Nala Gareng? Kowe ngewang karo Setyaki? Nala Gareng kakangku, Petro kakangku, Setyaki bosku. Nek juragaku arep dipilana karo wong kaya sampean kula ora trima. Lho, lho piye? Lho kowe wani karo aku, wani wae sangune kandel ora wani. Wani tenan karo Baladewa sing tak wedeni apa? Kelakon kendharat dening wae. Apa ya aku ya? Apa ya? Rampung nyawamu, ora mampung ora dipijekke. Wah, aku nek musuh Bagong ki omongane sak pinake dhewe. Ya men jenenge we Bagong kok ora mongkon tata krama. Pecah siramu, jebol dadamu. Lho. Moncrot mulamu. Mencelat matamu, matamu kuwi. Ratu dureke matamu, ah ben saya serem, saya serem. Mati dereng. Ah, cepet kowe. Wah.